dengan ini boten sami diukur kelawan kekuatannya kula panjenengan. Sing penting kula panjenengan tetep nglampahi kewajiban. Sing penting kula panjenengan derek tuntunane Kanjeng Nabi, nglampahi ilmune Kanjeng Nabi niku bakal saged nglewati ujian menika kanthi sae. Lah, ilmune Kanjeng Nabi niku nek kula panjenengan kula panjenengan dengan syukur datang ngrasane Gusti Allah. Jadi enak ayo padha syukur alhamdulillah. Niku ilmune Kanjeng Nabi. Kapan murid niku dingilmoni kelawan ilmune Kanjeng Nabi niku lho lampah sak lampah tansah gawa ganjaran kathah mergo dipun ngilmoni kelawan ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek ora enak nalikane diuji dening Allah, kula panjenengan kaliyan Kanjeng Nabi diulangi sing sabar, diparingi sakit sing sabar, diuji ekonomi sing sabar, diparingi ujian keluarga sing sabar. Sebab wong urip niku nek boten enak yo ora enak. Kapan diparingi enak kan syukur, kapan ora enak kon sabar. Namun niku asline tiyang gesang niku kapan dipun lampahi niki mungkin betul kesaenan ing donya ngantos ing akhirat. Makanya Kanjeng Nabi niku nate dawuh ajaban li amril mukmin. Urusane wong sing duweni iman iki gawokne menakjubkan. Kok saged enggih in asobathu asarru syakar. Wong mukmin iku nalikane diuji enak ora enak ning alam donya iki ujian. Makanya Kanjeng Nabi dawuh wong mukmin iku nek diuji enak gelem syukur sebab kata